apik tetep dijaga ya. Nggih, Mbak. Matur suwun sampun nyelengaken pituturipun. Cepet diresiki mejane, Mbak terus teko tak kerjain selesai online. Dia gak apa-apa soalnya lek arep budal didelok kabeh sik ya. Nggih, Mbok. Nek ndang ngangguri nyada gawean. Nggih. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Pripun, Bu? Saya mau pesen kopi susu 1 dan pisang goreng 1. Wonten menu sanes ingkang badhe dipun pesen malih? Tidak usah, Mbak. Cukup kopi susu dan pisang goreng saja. Terima kasih. Nggih, Bu, mentas riyin. Mbak Ismi ngladeni Mbak Sri uga cekatan lan sopan. Dheweke ngomong basa Jawa kanthi fasih lan alus. Niki, Mbak, pesenanipun. Iya, Mbak. Mbak Nur wong wadon setengah tuwa nganggo klambi sederhana nanging ayu, teka lan pesen. Pengen pesen teh arus lan soda. Nggih, Bu, menawi wonten menu sanes ingkang badhe dipun pesen, kula aturi menawi kersa nambahi lalapan lan sambel. Boten usah, Mbak. Cukup teko lan rawon mawon. Oh, nggih, Bu. Terima kasih riyin nggih. Mbak Semi ngladeni Mbak Nur uga cekatan lan sopan. Dheweke ngomong basa krama kanthi fasih lan alus.
Matur suwun ya, Mbak. Nggih. Ya lo tak bayar ya, tak bayar sih ya. Ya. Mbak, mau jeneng bayar. Mau pesenane napa wae? Gedang goreng kali banyu putih. Pinten nggih? Totale 20. Oh nggih, iki nggih. Nggih. Matur suwun nggih. Nggih. Ayo campurin Mas, Mbak. Riyo, yo. Mbak, kula jeneng bayar. Nggih, Mbak. Mau pesen apa wae? Nggih, Nggih. Mbak, saya mau bayar. Nggih, Mbak, mau pesen apa wae? Kopi susu kali pisang goreng. Oh, nggih, ada kali Mbak. Mbak. Sak banjure kuwi Mas Toha ngladeni pelanggan parkir. Oh iya, Mbak. Mas, iki atone nggih, susu, Mbak. Oh, nggih, Mbak. Sana ya. Oh. Mas, motorku. Sik, sabar. Bisa sabar gak? Gak iso. Kono Mas, nyetan. Iki Mas duite. Ya, tak suwun. Mas, minta tolong motor saya ini. Iya, Mbak, sebentar. Iya, Mas. Iya, makasih, Mbak. Mas Toha, nalika arep nyetorne duit nyang mbok tumini nanging grusa-grusu. Oh iya, tak amune mbok tumine lek enak duite semene. Mbok. Nyapa kok kemasan? Mbok, duit parkirnya oleh semene. Nyapa kok ngos-ngosan. Terus ngomong kaya ngono. Dene Mbok punika hasil parkiripun wis biasa wae. Aja lali matur suwun saben marang pelanggan sing wis parkir ndek kene. Duit parkir iki wis dadi rezekine dhewe bareng-bareng. Aja lali karo salate ya. Nggih, Mbak, matur suwun. Pitadohipun sampun ngenenaken. Nggih pun kula pamit badhe salat zuhur iyin. Iya, ha. Anak-anakku matur suwun kanggo kerjane dina iki. Pareng rame, alhamdulillah rezeki lancar. Ismi basa kromomu wis apik. Seni aja lali sinau, aku percaya kowe iso. Masalah nggamu wis apik. Sing penting terus berusaha ya, eling. Nggamu iki penting banget ora kanggo ngadini pelanggan, tapi uga kanggo ngerti liyane. Lan nguri-nguri budayane APB. Nggih, Mbak, matur suwun pituturipun. Iya, Nduk. Tetep tanamno unggah-ungguh ing uripmu.
Dadiya wong sing andhap asor lan ngajeni sapa wae. Amarga ilmu dhuwur tanpa nduweni adab kuwi ora ana gunane. Mugi-mugi crita iki saged mengedukasi lan dadi manfaat kanggo kita sedaya.